Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Kunjuk pangarsanipun para kiai, para alim, sesepuh bini sepuh sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula takzimi, Bapak Kepala Desa lan sedaya para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh ingkang kula hormati, langkung-langkung dhateng segenap panitia penyelenggara pengajian dalam rangka merti dusun, sedekah bumi, tasyakuran desa. Leres nggih Pak nggih, sami mawon to niku. Wonten Tenggalar Kecamatan Kajoran. Leres Bu. Kabupatene pundi? Magelang. Sedaya ingkang kula hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian sedaya ingkang dipun rahmati Allah, adik-adik, para santri, para generasi kakung putri ingkang kula tresnani, ugi kanca-kanca grup seni Sholawat Rebana Wali Songo Sragen ingkang kula banggaaken, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur puji syukur alhamdulillah kanthi lantaran nikmat pitulungan kemurahan saha kawelasanipun Allah Subhanahu wa taala. Siang menika kula sak rombongan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen. Mbon pirsa Sragen panjenengan Bu. Monggo nek tindak ngetan pinarak. Perjalanan nggih hampir 4 jam Sragen mriki. Niku numpak kendaraan, nek mlaku dereng nate nyoba kula. Kula sak rombongan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen saged sowan wonten ing Tenggalar mriki sesarengan kalih panjenengan sedaya nderekaken acara pengajian umum dalam rangka sedekah bumi utawi merti dusun, tasyakuran desa. Sedayanipun manggih wilujeng disyukuri. Alhamdulillah. Kula sak rombongan ngaturaken matur nuwun sanget dhateng panitia atas undanganipun, kapitadosanipun. Kula sak kanca nderek remen, nderek bingah ngaturaken selamat kepada panitia atas terselenggaranya pengajian niki. Pengajian luar biasa, sing rawuh kathah teng dalan. Kok gak enek mobil lewat ya? Niki penake dadi wong Indonesia, Pak. Saestu niki liyane Indonesia sampean gak iso ngaji ning dalan mboten saged, Bu. Mekah niku nggon-nggone wong Islam, pusate agama Islam niku mboten enten pengajian teng tengah dalan, mboten enten. Sing enten namung Indonesia nggih. Alhamdulillah. Masyaallah. Sing rawuh nggih kathah, lho teko mburi-mburi nika bakule nggih kathah. Terus napa mlih sing nyuting ya kathah. Sing mangan ya kathah. Sing meteng ya enak iki. Sing meteng ya kathah. Sehat sedaya Pak Bu nggih. Yes. Ya Allah nyuwun iyup Gusti, iyup lho. Aku keireng nek panas tambah gosong kok. Nyuwun iyup nggih. Bu njaluk iyup apa njaluk panas ki? Iyup nggih, muga-muga iyup. Kula sak rombongan nggih estu Pak derek bingah sagedipun nggih namung derek urun donga. Tak pareng to. Sagete namung urun donga nyuwun kalih Allah. Ya Allah sing rawuh niki mugi-mugi diparingi sehat walafiat.
diparingi kuat imane, diparingi manfaat ilmune, diparingi jembar rezekine, diparingi tentrem keluargane, soleh solehah putra putrine, sing petani nggih muga-muga berkah panene, muga-muga sing dagang-dagang laris dagangane, pegawai munggah pangkate, nggih sing pengen nikah ndang temu jodone mbae malah hamine banter arep rabine mbah oh ndongakne putune nggih sae niku sing duda sing rondo enek ora ya didongakne mboten ya ben rata sing duda sing rondo muga-muga sabar lho kok gak diamini oh njaluk bojo nggih sabar iki sae lho jane tapi njaluk bojo muga-muga untuk jodoh sing cocok sing do golek ilmu sekolah ngaji mondok kuliah muga-muga oleh ilmu sing manfaat sing apa nih sing diutang lali aku iki penting lho iki sing diutang muga-muga ndang iso lunasi utange sing buanter kaya utang akeh ketok ya pundi Bu BRI napa nggih dongane diringkes mawon ya Allah nyuwun paringi selamat sak anak turune selamat dunyane selamat akhirate amin Allahumma amin ya Allah nyuwun niyup kok panas nyuwun niyup wedi longkas ra iyup tenang mawon khususnya yuk dhewe ya kaling-kaling pinter panitia niku gak diwetero tapi kesengengene mrono Salawat lan salam mugi katur dateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun ingkang kita tiru akhlakipun saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun mugi-mugi kula njenengan sedaya sak keluargane sak anak turun sedaya diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha berhak pikantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, sonten menika temane pengajiane dalam rangka sedekah bumi ini tiap tahun ibu nggih tiap tahun nyukuri bumi putih mriki Tenggalar Allah maringi nikmat kathah sangat ngoten nggih disyukuri ngoten nggih pancen niku penting Pak penting pundi-pundi nggih enten acara ngoten niku mung beda istilahnya ana sing istilah sedekah bumi ana sing istilah merti dusun nek daerah pesisir mereka sedekah laut Pak lah nelayan sedekah laut pancen yo intine syukuran lah niki nyarengi ugi bulan Agustus sinaosa rati akhir diniati pisan Bapak Ibu teng bulan Agustus niku enten hari bersejarah tanggal 17 Agustus hari apa Bu? Kok hari Minggu? Maksudku kok hari Minggu niku to. Kok hari Minggu? Hari proklamasi kemerdekaan, hari ulang tahun ya. Kemerdekaan Indonesia yang keberapa? 80. Engko diniati disyukuri sisan, Pak. Dadi awake dhewe bersyukur ditakdir kalih Allah dadi wong Tenggalar, dadi wong Indonesia, dek bumine subure ra umum gitu. Alhamdulillah disyukuri. Kula wau ngobrol kali Pak Yai kali Pak Lurah. Tibake mriki niki napa-napa enten nggon sayur ya Bu ya. Ana kentang, enten Bu. Ana wortel, ana kubis, ana lombok, ana apa Bu? Apa dok? Terus pokoknya akeh sayur deh pokoknya. Ayah kok subur-subur nawange. Lalu disyukuri. Mergo napa jenengan nggih hafal dalile tenggene Quran dingendikane Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek gelem bersyukur ditambahi nikmat Allahumma, nek kufur malah diancam siksa. Monggo Bapak Ibu dipraktekne bareng-bareng
Jadi dawuhe ngeten Bu, nek bersyukur tambahi nikmat, berarti syukure dhisik. Aja ngenteni nikmat lagi bersyukur. Ngertos maksudnya nggih? Urip niku syukur terus, ora tambah nikmat terus. Angger syukur tambah nikmat, syukur tambah nikmat. Mulane diukai leh ngucapne alhamdulillah. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi diniati pindah sedekah bumi kalih tasyakuran ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Muga-muga mangke bibar tasyakuran iki saestu masyarakat mriki tambah ayem tentrem, rezekine tambah berkah, ngibadahe tambah semangat, uripe selamat dunia selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu kang hormati, niki kangge nyambut kemerdekaan sithik kula jak bareng-bareng melu-melu berpartisipasi ngono kersa Pak. Kananten dawuh hubbul watan minal iman, cinta tanah air itu bagian dari iman. Maksudnya nek wong Tenggalar niki ngaku dadi wong iman ya kudu mencintai tanah air. Bu, tanah niku napa Bu? Lemah, air niku napa? Banyu. Jadi lemah karo banyu. Tenggalar niki titipane Gusti Allah gitu. Harus kita cintai. Setuju nggih? Awak dhewe gak iso pisah saking niku soalé. Gak iso pisah saka lemah saka banyu, gak iso pisah. Cobi Mang jawab, wong kabeh ngerti kok menungso kabeh iku asale saka bener nggih Pak? Ngaku to ngoten niku? Urip neng Tenggalar iki neng dhuwur lemah, ngalor gitu sing didak-idak. Sibuk linggi iki apa? Lemah. Mangan ngombe iki lho nek ditriti sumbere saka jero lemah. Bener nggih Pak? Kabare kabeh wong engko arep balik dadi lemah. Para lemah-lemah ingkang kula hormati. Bener ya Bu? Banyu apa Bu? Apa air apa Bu? Banyu toh? Gak iso pisah. Wong kabeh ngalami kok. Sing wudu banyu, sing adus banyu. Nggih ta Bu? Sing nyuci banyu. Bener apa mboten? Mangga niki lemah karo banyu niki titipane Allah subhanahu malih, monggo disyukuri, dirumat sing sae, dicintai, dinggo ibadah ben barokah. Amin Allahumma amin. Niki kula jak nyanyi riyen kersa Pak Bu. Nyanyi lagu kebangsaan. Lagune apa ya? Kok Lintang Asmara. Kuwi gak lagu kebangsaan kuwi, lagu kebanggaan niku. Indonesia Merdeka. Apa Mas judulnya? Hari Merdeka. Ini kalau pusing 17 Agustus tahun 45. Ini kalau apal mboten? Saestu sedaya nggih nyanyi nggih. Mboten sah berdiri karena lenggah mawon. Tapi sing semangat Pak, ngeten. Tangane ngepel ngoten. Kaya nyanyi Jalal Waton ya. Mriki wong NU mboten to? Lah nggih, Jalal Waton niku Pak nggih. Siap sedaya? Ning ku lagune lagu Hari Merdeka. Enggak, sedaya diangkat sik tangane. Lho, Bu rotine selehne sik. Astagfirullah. Lho kok roti dingine malah disaut kancane dikira diwehne kok. Ya musiknya Mas, siap ya. Nah, 1 2 3 4. Ya Bu. Hari Merdeka. Merdeka. Tepuk tangan untuk kita semua, luar biasa. Bon Bu, roti ini nanti gerayain ya, monggo. Oh ngaten nggih. Monggo nggih. Bapak Ibu kang hormati niku wujud kecintaan kita terhadap negara kita Indonesia. Mudah-mudahan sekali merdeka tetap merdeka nggih. Oh niki kotak infake diubeng nih. Ya Mas disenengi lagu Mas. Niki kotak infake mubeng engko teng Dodiraga lho kaetak-etak pipis engko mulih engko. Ora ngemplungi ya ora apa-apa kaya. Lagune merdeka ya Mas, merdeka ya lagu merdeka.
rikala jaman dijajah londo ya sakmene ya monggo kotak nepake di hubung riyen Pak tak seringi syair rikala jaman dijajah londo nasibe bangsa keloro-loro londo lunga njur dijajah Jepang nasibe bangsa kesurang-surang Indonesia wis merdeka monggo kontake terus di lampahke ya Allah nyuwun panjang umur mugi saged kangge bersyukur paringono pemimpin sing jujur negara aman adil makmur ayo Bu selawat Allahumma sholli wa sallim boleh ya wa sallim ala ala Sayyidina Muhammad. Monggo diteruske kotak infake kersane dugi wingking-wingking nggih. Tak dongakne sing dos jariah muga-muga rezekine tambah barokah nggih. Allahumma diteruske saged nggih Bapak Ibu nggih. Enggak niki intine sareng-sareng kita bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, tanah air sing subure kaya ngene. Saestu buliyane Indonesia mboten enten tanah sesubur mriki niki. Mriki diwehi winih apa langsung tukul nggih napa mboten? Saestu alhamdulillah. Mulane kula ajak dicintai, dirumat, dijogo sing dadi petani ya petani sing bener nggih Bu nggih. Aja nganti nyolong winehe tanggane. Nggih no kuwi jenenge rak ya wong gak bener. Ngoten lho, batese sawah ya nganggo galengan ya aja ditampingi dilongi nggone tanggane. Sakjane sing model ngono ta. Gak oleh ngoten niku, mboten pareng jenenge gak nyukuri nikmat niku. Ngoten lho. Sing ngarit ya entuke suket ae aja diseni semangka milon nggone tanggane. Sosok enek wong ngarit kok entuke gak suket malah diseni semangka milon macem-macem. Gua tak ini kene diseni lombok barang atake. Ngono ku teko ngomah bojone kok malah seneng kok alhamdulillah bojoku kok lomomen ya Allah ya Allah. Ngarit kok entuke suket karo lombok berarti gak sapine tok sing diwe suket. Lombok engko sing wedok ora oleh bu ngono kuwi colongan niku dosa. Ngoten nggih. Ayo dadi wong sing jujur. Engko nek jujur uripe slamet. Allahumma sing dagang ya ngono, dagang ya sing bener sing jujur aja nganti ngurangi timbangan. Bener ya Bu ya? Aja nganti dagangan gak apik diomongne apik, wortel wis bosok diomongne sae ngono ya ora oleh ngoten niku.
Paham maksudnya nggih? Siapapun ayo jadi orang yang jujur, orang yang baik, mensyukuri nikmat paringe Allah supaya urip punjan sedaya tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Amin Allahumma amin. Ngaten ngerti sifat pangeran di kita aturi tembang Jawa. Wong mriki nggih ngertos tembang-tembang ngeten iki. Mriki budayane seni napa Pak senengane Pak? Napa jatilan? Enten jatilan enten. Nek tembang Jawa nggih enten. Campursari, dangdut, tayub, kok apa-apa enten. Ora ya. Wayang enten. Ketoprak. Mbuh kok kabeh muni ten-ten enten apa mboten aku ora krungu. Sing penting budaya Jawa diuri-uri ya Bu. Soal iki budayane dhewe aja nganti ilang. Jawa digawa, Arab digarap ngono kae. Enggak Mas diseling iki tembang mocopat. Ngerti sifat pangeran kang wis nyipta gumelaring bumi langit kalih nenggo kotak infake kersane cekap uga surya mega mendung isen-isene jagat kang supaya manungsa gelema syukur katunggul guru kadonyan satemah dolali mati malah kaya wong mantu mangsaku enak ya Bu ya. Mulane ngapunten Pak, ngapunten mbok menawi kok mungkin ngundang kula melih mbok menawi lho iku ya kudu lengkap sak grupe rebanane niki kan lagune kersane gathuk. Lagune ngeten-ngeten iki angel lho Pak latihane nganti ramangan kok. Mangane bar latihan ngoten lho Pak. Tibane lagu mboten niki. Ya Mas, kalih nenggo kotak infak ben rampung ya. Mangke selawatan Ibu sareng-sareng nggih. Abata. Gampang. Salatullah ya.
Pripun sketsa nggih Pak Bu nggih. Saire jelas mboten Bu, kepenaan lagune tok malah merem-merem. Pituture jelas ta? Monggo Mas petugas kota infak pun cekap dereng. Menawi sampun diitung sisan, mboten napa, monggo diitung mengke pikantuk pinten. Dibeto mriki catetane mengke kula umumne. Kersane jamaah nggih pirsa, ngoten nggih. Kalian nenggon niki ngajine diteruske. Bapak Ibu ingkang hormati mulakne monggo niki kula ajak sareng-sareng mumpung tasih diparingi sehat kali Allah, diparingi sempat, ayo dinggo ibadah. Ngoten nggih Pak nggih. Tugas kita teng donya namung siji, napa ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ora ndadekno jin lan menungso kejaba kon ngibadah. Ngibadah niku ngawula dhateng Gusti Allah. Lah ibadah niku kriteriane wonten 3 Bapak Ibu. Sakderenge kula aturke ngibadah niku kudu dingilmoni. Nek ngibadah gak dingilmoni, ngibadahe yo gak ketrima. Ra ngoten nggih Pak. Mulane nek jenengan sedaya pengin uripe ayem, masyarakat tenggalar bener nggih, tentrem ayem, leh ngaji niki kudu terus Bu. Ngaji niku mulane dawuh Kanjeng Nabi thalabul ilmi fardhotun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ngaji iku kewajiban tumrap wong Islam lanang lan wadon. Jadi hukum ini ku fardu ain, gak iso diwakilne. Mergo napa? Wong kok nek ngaji ngerti ngilmune agama, ngilmune wong urip. Ngoten lho Pak nggih. Oh iki halal, iki haram, iki bener, iki salah, iki oleh, iki gak oleh, iki ilok, iki gak ilok, iki sae, iki mboten sae, iki najis, iki suci. Rak sedaya rak ngilmu agama niku kita Pak nggih. Mulane monggo kula ngajak Bapak Ibu nggih sesuai tingkatane to, sing cilik-cilik do ngaji teng TPQ enten Pak. Enten mboten TPQ ne Bu? Putrane nggih do ngaji mboten? Nggih, ben do ngerti ilmu agama. Ngoten lho sing gedhe-gedhe remajane, pemuda-pemudine diwadahi dhewe. Ngoten nggih. Syukur do gelem mondok teng pesantren dados ngilmu. Enten nggih kathah nggih sing mondok lari mriki nggih. Mondok teng pundi? Mondok nggone maratuwa napa? Teng pondok pesantren nggih. Monggo teng Wali Songo nggih pareng nek pengen mondok teng Wali Songo. Enten mboten sing lari mriki teng Wali Songo? Dereng to, ayo Mbak, ditipne mriko gawe kader. Niki malah pun ditampi tahun depan ajaran baru tahun boleh ndak apa-apa. Kantun milih Pak. Nek Wali Songo niku kula damel pun kaya kampus kok Bu. Santri kantun milih pondok induk napa pondok tahfidz Quran, pondok takhasus kitab kuning. Kula malah gadah santri niku pemain bola Pak. Nggih, santri kula pemain bola nek sore ngoten bal-balan teng lapangan, esuk sekolah ku bengi ngaji ngoten. Mboten napa-napa. Monggo mbok menawi timbang jenengan putrane do bal-balan mboten do ngaji kita. Teng pundi mawon wong pondok nggih kathah. Pokoke aja nganti gak ngaji, rugi mengke. Bener nggih Bu? Sing wis sepuh-sepuh monggo ngajine model pripun? Enten sing ngesuwi ustate mriki, kiyaine mriki diulang, syukur gelem belajar maca Al-Qur'an, sangka alif ba ta malah apik. Nggih ta Pak nggih? Enten yasinan enten to Bu? Enten tahlilan, kok diselingi ngaji-ngaji fikih napa tauhid napa akhlak monggo, sebab niku kewajiban kita sedaya sebagai umat Islam. Insyaallah kok angger desa kok wonge jek sregep ngaji burina wengi, insyaallah atine ya ayem, masyarakate ya tentrem, daerahe ya aman. Allahumma. Mergo napa? Kabeh do ngerti ilmu agama terus diamalne. Ngene gak diamalne ya padha ae, ora nek bedane no. Sing penting ilmune diamalne. Tak ngoten nggih? Al ilmu bila amalin kasajari bila samarin. Ngilmu kang ora diamalne kaya uwit gak ana wohe. Padahal wong nandur-nandur iku sing dijagakno wohe. Lah wohe ngilmu tenggene ngamal. Saged napi ya Bu?
Mulane nek bar ngaji ayo berusaha ngamal ning ilmune dalam kehidupan sehari-hari, engko uripe ben ayem, atine tentrem, desane aman, uripe mulya ning donya, supaya ning akhirat muga-muga mlebu swarga. Ra ngoten to nggih? Allahumma amin. Selingi lagu Mas. Ayo ngaji, ajak ngaji sik, ajak ngaji. Biasanya mriki pengajiannya rampung jam pinten, Pak? Jam gangsal ya? Jamku wis jam 7. Mati iki. Nggih. Guyon Pak, guyon. Monggo diselingi sik lagune ayo ngaji, ajakan ngaji. One two. Ya Nabi salam sregep ngaji. Saiki coba ngono selai kuningan. Bapak Bu, mau selawat kampil kok. Ya Nabi salam alaika. Kata ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Eca nggih Bu. Saire jelas mboten? Jak sholawatan gak do muni ya Nabi salam alaika kan gampang, malah keliru. Yang manis siapa yang punya, lho gitu. Yang punya yang bertanya. Wah, aslinya lagunya kuwi tapi tak ganti ayo ngaji. Ngaten nggih Pak nggih? Pun bali tengene materi Bapak Ibu dadi ngaji golek ilmu nggo ngatur ngibadahi supaya ngibadahe keterima tengarsane Gusti Allah. Ada 3 kriteria ibadah Bapak Ibu, mbon niki ngajine. Siji ngibadah sing paling gampang. Paling napa Bu? Paling napa? Gampang. Maksudnya paling gampang iki kabeh wong iso. Ora kudu ngaji, ora kudu mondok. Angger gelem iso ibadah sing paling gampang. Napa Bu? Zikir. Napa? Zikir. Zikir niku eling, atine eling. Nek zikrullah ya atine eling kali Gusti Allah. Ana sing maknane zikir niku nyebut. Nyebut berarti ngucap nganggo lesan. Monggo mungkin dipraktekne ya Bu. Sareng-sareng latihan nggih Pak nggih. Sing pundi monggo eling tok oleh. Nyebut tok ya oleh. Sing paling apik loro-lorone ya eling ya nyebut. Saged nampi omongan kula Pak. Ayo atine eling karo Allah. Nek gak iso ngono ya lesane ngucap asmane Allah ya Pak ya. Syukur loro-lorone ya atine eling, lesane ya ngucap. Niku angger wong iso Bu, gak usah kudu mondok ning pesantren. Saestu. Mosok muni subhanallah. Ngono saged mboten Pak? Saged angger wong gelem nggih Pak nggih. Subhanallah, subhanallah. Apa alhamdulillah, alhamdulillah. Saged ta sedaya nggih Pak? La ilaha illallah. Aja pas tahlilan untuk berkat tok. Nggih. Gelem maca tahlil untuk berkat tok. Aja dilatih sak nggon-nggon. Apa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saged ta? Utawa maca selawat sak sagete. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, apa sallallahu ala Muhammad. Monggo dilatih. Gampil to niku nggih. Mula tak baleni ngibadah sing paling gampang angger wong iso. Ora terikat wektu Pak, maksudnya esok oleh, sore oleh, awan bengi repet-repet, isu-isu surup tengah wengi oleh. Nggih, paham nggih? Gampang to Pak, kantun leh nglakoni, gak terikat tempat. Ayo dijawab Bu, gak terikat tempat, maksudnya neng omah oleh, neng pasar, neng sawah, neng dalan, neng masjid, neng kantor, neng dapur oleh
oleh Bu, sing gak oleh ning kamar mandi aja, nek ning toilet aja zikir ya Bu ya. Kuwi lagi khusuk niku. Ibu-ibu menek pas haid maca Quran nak mboten pareng to Bu. Nek zikir angsal Bu. Lho, cek kurang gampang piye? Dipraktekne. Lho niki kriteria ibadah yang pertama, ibadah sing paling gampang. Tur zikir niku manfaatnya ageng sangat Pak. Napa? Iso nentremne ati. Jenengan urip niki pengen bungah apa pengen susah? Zikir carane Bu, nggih. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Ngerti ya, zikir marang Allah iku iso nentremke ati. Lha nek wong wis tentrem cek dhuwure tentrem cek apa wae ora ono. Wis nek wis urip nek wis tentrem ayem rak nggih to nggih. Carane zikir. Nggo dipraktekne dirasakne tenan Bu. Upama gak iso ngucap sing penting atine eling. Atine eling kalih Allah engko ora ayem. Bu, Ibu, jenengan teng mriki to. Umpama jenengan gadah arta teng griya mriku teng jero lemari nek dhuwit 1 juta ngono Bu. Jenengan teng mriki dhuwite ning omah kono. Gak usah mbok sebut dhuwit tapi atimu eling duwe dhuwit itu ayem mboten? Lah iya, aku duwe 1 juta dadi sesuk jagong aman. Mung eling tok iku lho, ayem. Ini padahal mau ngeling duit iku. Apa meneh nek eling Gusti Allah. Anu saged ditami Pak nggih. Nggih. Eling. Ya, di praktekne latihan nggih. Jenengan wau king dalem dugi mriki mlampah ngono pirang-pirang kilo wau Mbah. Turut dalan upama maca subhanallah, subhanallah. Untuk pirang ewu ki mau pisan. Ya Pak ya. Dereng kulino ngoten niku Bu. Ya engko dilatih lah mlaku turun dalan karo ngrasani wong malah dosa. Mlaku turun dalan ngrasani wong ngelek-ngelek dalan kaya ngene iki lurahe piye lho tambah dosa karo Pak Lurah sampean. Enak nggo zikir mawon. Kok ketoke gak setuju to ngaji ngene? Dipraktekne Bu karo masak sak sagete senengane jenengan apa maca tasbih apa maca selawat nggih mboten napa selawat niku ya sami Bu ya gak terikat waktu gak terikat tempat karo masak Allahumma sholli wa sallim ala uyah piyu gitu karo ngulek sambel Sayyidina wa Maulana Muhammadin kan aja matimu masakane enak entuk ganjaran masakane mesti yo rasane cobu bapake kok sawah kaget dengaren enak men Bu masak mula bumbune selawat kok Pak lho terus diwe hadiah gelang karet 5 nah dipraktekne nggih saestu niku fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun Allah dawuh ngono ilinga karo aku engko aku iling karo kowe ngono Bu nggih syukura aja do kufur ayo nek awake dhewe eling kalih Allah Allah nggih eling kalih kula jenengan ngoten nggih Pak nggih deling-eling siji Bu apa Bu zikir ngibadah sing paling iso ngayemno ati. Jadi intine wong kene atine pengen ayem kudu cedhek karo Gusti Allah, kudu eling karo Gusti Allah. Mungkin no Bu. Tak wae contoh nggih Bu kamu Bu, jenengan upama to Bu, lunga neng kota Magelang kono wong loro karo bapake karo garwane jenengan. Jenengan gak ndidit blas, ning bapake nggawa duit sak dompet gedhi ngono. Terus mlebu warung ngono jenengan susah napa seneng kira-kira? Lah gak nyekel duit iki susah apa seneng? Mosok susah Bu. Nek bojo sugih ngono mosok susah. Lunga karo bojone, Bu, lunga karo bojone nggo duit sak dompet ngono to. Sampeyan gak nyekel duit mlebu warung wong loro sampeyan susah apa seneng? Ya seneng garek njikuki apa-apa sing mbayari bose. Mosok gak paham? Mosok gak paham, Pak? Paham to? Anak bawane anak lunga karo bapake karo ibu rekreasi lah nek endi anake gak duwe duit blas iku ning pak ibuke nggawa duit sak tas ngono kira-kira anake bungah apa susah
Ya bunga garek njaluki dudingi apa-apa ku sing bayar pake. Wong cedhak karo pake kok. Ngertos nggih? Anu saged ditampi, Bu. Kuwi wong karo wong nek sampean cedhak karo Gusti Allah, Gusti Allah ki maha segala-galanya, maha murah, maha walah ampun mboten kantun yakin apa ora ngono jane urip dhewe asline. Nek yakin ya ayem tenan, Pak. Cedhak soalé. Nek nggih bocah reban lagi mung cedhak kula iki ayem lho iki. Padahal gak tak wae apa-apa, mung arep jagane sisa wedang. Soalnya nek cedhak apa itu wedang ngono. Mung ngono ora ayem, ayem to? Ayem kandhane kok. Aku ya ngono padha. Ngo cedhak apa meneh cedhak sing wong tak senengi bojoku ya ayem. Ora percaya ya wis. Apa meneh cedhak karo Gusti yang maha segalanya. Paham nggih niki nggih? Tapi aja dipahami tok, dipraktekne tenan. Akeh zikire, akeh ilinge. Nek wong kok atine susah, berarti pas kuwi gak eling Allah. Ngono ae gampangane, Bu. Nek eling Allah mesti ayem, ya Pak ya. Gusti Allah kok dilawan, maha segalanya kok. Dewe jam 5. Oh dereng nggih, dereng jam 4. Pripun? Saged nampi ya, Bu? Ayo zikir diakehi, tak baleni iki ngibadah sing paling gampang. Ku dipraktekne karo mlaku kan mboten apa-apa karo nyopir sing jati sopir. Timbang ngrasani wong maedo apa-apa padha leh muni kok enak malah subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu untuk piro ae ya Bu ya. Apa meneh nek ajeng sare, Bu. Nek ajeng sare sampean nate ndonga mboten? Ya ndonga, dongane napa? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut, ditambahi Bu nek iso Bu ngatamne Quran sik Bu. Ngatamne Quran iki mung maca kulhu ping 3. Astagfirullah kok baik gagat ya Allah kok kuat jare. Kulhu ping 3 ya ora kok kulhu gak ngono. Kowe lah jelaske piye iki kok. Maca surat Ikhlas, Qul huwallahu ahad ngantos rampung ping 3. Engko diamalne nggih, selawate ping 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ping 3. Istighfar ping 3, astagfirullahaladzim ping 3. Kayak dhewe tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 3. Sare. Upama sampean sesuk gak iso tangi, insyaallah sedane husnul khotimah. Lho ngono Pak, zikir wis to. Aja nganti ora zikir. Syukur golek waktu sing sepi Bu, tengah wengi, uca sepertiga malam, jam 3 bengi nate nglilir mboten nek bengi Pak. Lah ngapa nek nglilir terus kok pipis tok ngono? Ya aja. Dilatih dahulu salat dalu ya Bu ya. Salat dalu, tahajud, zikir, donga ngoten. Wong-wong do turu jenengan tangi. Niku tetep ada nilai lebih Bu, ana nilai lebih. Wong Gusti Allah niku mung apa jare kula jenengan. Nggih. Apa jare kula jenengan sedaya nek kula jenengan sedaya piye Allah nggih ngoten niku. Contone kula jenengan eling Allah, Allah eling kula jenengan. Bener ta? Kula jenengan nulung, Allah nulung. Kula jenengan napa jenenge menyayangi, Allah menyayangi. Kita membantu, Allah membantu. Nek kita luar biasa, Allah nggih luar biasa. Ngoten. Paham nggih omongan kula nggih? Aja biasa-biasa. Sampeyan pengen luar biasa apa biasa, Bu? Nek luar biasa sing dilakoni sing luar biasa. Maksudnya sing gak umum-umume wong dilakoni, contone umume wong turu sampean melek. Ngono. Ning meleke aja melek judi. melek zikir, melek ngibadah. Heeh, ngoten. Nggak diselingi sik lagune Mas. Apa sih sing judulnya zikir apa Mas? Zikir wengi, ya zikir wengi. Enak lagune niki zikir wengi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mangke Mas istighfar nggih, sare-sare nggih. Lingsir wengi kahanane sepi. Ayo dulur dikulinakno tangi sembah sujud ngersane
ilahi sholat tahajud aja nganti lali astagfirullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Zikir kemutan nggih Bu. Muga-muga mungkin saged nglampahi nggih saestu nggih. Allahumma sik kuat niki terus nggih. Niku wau ngibadah sing paling napa? Gampang. Lah nomor kalih Bapak Ibu, ada kriteria ibadah yang paling penting. Enten nggih, nek wau rak paling gampang. Sapa wong iso, sing penting wonge gelem apa? Kok ora to gelem. Ngeten nggih. Sing nomor loro iki ngibadah sing paling penting, maksudnya gak oleh ditinggal. Nek ditinggal dosa. Yang paling penting kok bedhekan napa Pak? Salat pinter. Niki penting Bapak Ibu. Mulane gak bosen, gak jeleh ngelingne perkara salat, terus diajak terus. Soalnya iki ngibadah sing paling penting. Besok neng akhirat sing ditakokne niku salat Pak pertama kali. Awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Insyaallah saluhat sa'iru amali wa in fasadat sa'iru amali. Besok nek dina kiamat ngamale menungso sing ditakokne Allah dhisik dhewe iku perkara salat. Sering mireng to nggih? Berarti kan paling penting niku. Nek salate sae, sedaya ngamal dados sae. Nek salate elek, ngamal liyane dadi elek. Mane Bapak Ibu ngemutaken monggo nek enten sing dereng salat ndang salat engko salat disolati lho nggih. Sing pun salat sing tenanan ya Pak ya. Aja ditinggal ya Bu. Kecuali nek ana udzur syar'i, beda nek ibu-ibu pamane pas nembe haid lah iku pancen udzur syar'i, nek salat malah gak oleh. Tapi nek pas lara tetep salat Pak. Gak boleh ditinggal. Sakit apapun apa meneh mung larane panu. Nggih, salat ya, Bu. Nggih, nek gak iso karo ngadeg kon karo lungguh, rak ngeten tuntunane. Nek gak kuat lungguh ya kon gletak, sak isone, sing penting aja ditinggal. Ki nuduhke saking pentinge salat. Sampun, Pak. Ya, alhamdulillah. Nggih. Mulane Bapak Ibu kula mutaken aja gegampang ninggal salat, ndak boleh. Wong iki ibadah sing paling napa? Paling penting. Sok-sok niku malah ana sing wong lara nang rumah sakit. Ngoten niku sing nunggu gak ngelingne salat karo sing sakit malah ana. Enten to ngoten niku Pak nggih. Kudune wayahe salat ki dielingno. Pak, niki pun manjing wektu isya engko salat ben sak isone mriku Bu. Mboten napa pancen upama sakite parah nek sing penting jak sadar ngoten lho. Ora kudu wudu ora wong pancen keadaan ngono piye leh wudu. Ngoten. Pripun saged ditampi nggih? Ngono. Lah kadang-kadang sing tunggu barang ya gak ngelingne salat. Sing niliki mriki enten tradisi Pak nek wong lara nang rumah sakit do nyambangi enten nggih. Ngono ku yo gak ngelingne salat tok piye. Mboten aku tidak yo iki mau bapake wis ngisak apa urung lah ya tekok ora. Wong sing tilik barang ketok ya ora salat ya. Ya Allah, naudzubillah min. Monggo Bu, salat nggih, aja nganti ditinggal nggih. Repot kaya apa, pokoke salat niku diutamakan. Ngoten. Iki ibadah sing paling penting. Selingan sik Bapak Ibu niki enten pengumuman infak jenengan pun dihitung panitia pikantuk 1.500.000 rupiah pas nganggo pas barang. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk kita semua. Alhamdulillah pas nganggo pas barang. Nggih, salat mulane
Kula matur ngeten nggih mboten jeleh Pak, terus teng putih-putih nggih kula elekne. Nggih ngelekne awak kula dhewe wong kula ya duwe kewajiban salat nggih Pak nggih. Monggo. Lah sing wis salat nggih sing tenanan, ditingkatke salate Bu, ditingkatke ora kok ditambahi subuh dadi 4 rakaat tuh gak ngono. Maksudnya upamane sing biasane gak salat jamaah ya gelem salat jamaah. Ngono lho Bu, Pak kula nggih. Sing biasane salate salat wajib tok ya nganggo salat sunat barang, qobliyah ba'diyah. Sing rong tau tahajud ndang dianyaki nek bengi ya tahajud, salat duha. Niku rak namine peningkatan to nggih. Sing biasane salate ning omah ayo jamaah ning masjid. Kula niku nggumun Bu, nek wong ngurus donya ngono kuwate gak karuan, nek urusan ibadah, urusan akhirat tok gak patek kuat ngono apa ya Bu ya. Nggih Pak, deloken pitulasan nak rame Pak, gerak jalan 5 kilo mlaku lho Pak. Omahe teko masjid paling mung 10 jangkah gak tau budal niku. Nggih to Pak nggih. Mulane masjid-masjid ki sing bendina jamaah ki ya mung wong kuwi ae. Mriki nggih ngoten modele. Masjid dibangun gede-gede bareng wis dadi kok kosong. Malah enek cerita Bu, masjid ki jamaah bendina mung wong loro, imame karo sing tukang adzan kuwi tok. Lah salah siji dina imame lara, tukang adzane gak ngerti. Lah subuh pujian ngantek meh arep padang ngenteni imam gak teko-teko tiba imame mati. Astagfirullah. Sok dina kiamat kabeh ngamal bakal dihisab. Nggih salat dadi kunci pitakonan nomor 1. Wah do merem-merem. Yen becik salate bakal becik kabeh ngamale. Allahumma yen rusak salate bakal rusak kabeh ngamale. 1 2 3 4 ya Rabbi Mustafa balik bako sidana mutir ladang wakado ya wasi'at Muhammad. Salat sing nomor 3 Bu niki telu niki dieling-eling kriteria ibadah tugas panjenengan sedaya. Ibadah sing paling gampang iku dzikir, sing paling penting gak entuk ditinggal niku lah iki nek ibadah sing paling dhuwur Bu, paling dhuwur Bu, nek iso nglakoni iki derajate dhuwur banget. Ibadah sing paling dhuwur niku ridho, ati ridho. Ridho ngerti Pak? Ati lega, ati ikhlas, ati legowo nampa apa yang terjadi takdire Allah Subhanahu. Nanggen rukun iman sing nomor 6 ya Bu ya. Apa rukun iman 6 Bu? Siji kok syahadat itu rukun Islam kok. Rukun iman kepada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada luka apa ya? Kitab, iman kepada Rasul, iman kepada hari kiamat. Lah sing nomor 6 iman kepada qada qadar, takdire Allah, khairihi wasyarihi minallah. Takdir sae mboten sae niku sedaya saking Gusti Allah. Niki urusane ati Pak. Mulane aja nganti kula jan sedaya niki nolak takdir. Pamane niki udan bres aja kok tuh sambat ngersula, gak usah wong udan niki sing ngersakne Gusti ya kudu alhamdulillah. Angel ya Pak ya. Tapi kudu dilatih, Nek iso, oh jenengan derajate dhuwur. Wong ibadah ki golek ridane Allah ya Pak. Bener ta? Gampang ilmune. Nek pengen diridani Allah, atimu kudu ridho. Kan ngoten, nggih ta? Ridho. Nek gak ridho gak diridani Allah. Saged Nabi Bu.
Biasane wong niku gelem rido nek nempo takdir sing apik. Mamane panene sae, senenge alhamdulillah, gak rugi lah ku zikir, gak rugi lah ku tahajud. Alhamdulillah panenku apik iki, gak rugi lah ku yasinan. Ngono ya Bu ya. Begitu panene gak apik, gak gelem muni alhamdulillah. Kere ngono lah. Iki angger takdir kira-kira gak apik, gak yakin nek kuwi kersane Allah. Niki gak boleh, Pak. Harus dilatih. Sae mboten sae kersane Gusti, nggak ada yang terjadi di luar kendali Allah, nggak ada. Atas izin Allah sedaya. Selan sedaya mesti enten hikmahe. Bener mboten Bu? Saged napi Bu? Saged napi nggih Pak nggih? Ayo dilatih hatine sing ridho. Mulane urip niku aja gampang ngersula. Akeh alhamdulillah ora penak. Alhamdulillah, panen alhamdulillah, sehat alhamdulillah, ngono iso jamaah nang masjid alhamdulillah, sandal ilang alhamdulillah, sedekah gak usah ngeterke wis dijikuk ngono Bu. Alhamdulillah sing ilang mung sandalku gak sikilku. Ngono wis mapan ra iso. Bener ta Pak ya? Marai ora kok. Angger rodok gak penak langsung empuh kok terus gak gelem nampa. Kaya Gusti Allah ku ngersakne sing karepe dhewe apa karepe karepe menungso tok ora. Allah itu menghendaki ya sak kersane Allah, ngoten lho. Sing penting awake dhewe nampane sing sae. Anu saged napa Bu? Ngetubyuk iki paham ora ya? Paham nggih? Dicoba. Tak cerita sithik, Pak. Zaman Nabi Musa niku enten tiyang ibadah niku 500 tahun, ibadah 500 tahun, Pak. Bapak mbiyen iki umure dawa-dawa, Bu. Gak tau maksiat, ibadah 500 tahun. Lah Nabi Musa kira nabi sing saged berkomunikasi kali Gusti Allah. Lah tiyang niku matur, Nabi Musa, ana apa? Tulung kula mang taklete Gusti Allah, kula njing ben mlebu swarga apa neraka ngono. Nabi Musa ya tak takokno, kan Nabi Musa saged Bu komunikasi kali Allah. Gusti, ana apa Musa? Niki enten kawula panjenengan umat kula niki ngibadah 500 tahun. Kan nangklet ki, njing ben njenengan lebokne swarga apa neraka? Ngomong tak lebokne neraka. Nabi Musa ya kaget tuh. Masa iya tak lebokne neraka? Ngomong kono. Nabi Musa ya manut. Terus ngomong kali tiang niku wau. Pripun Nabi Musa? Nasibmu elek Kang. Wis tak laporke pangeran kowe mlebu neraka. Alhamdulillah. Lho malah Nabi Musa ya bingung to. Diomongi kowe mlebu neraka. Alhamdulillah. Lho kowe iki piye to? Mlebu neraka kok alhamdulillah nggih Nabi Musa alhamdulillah. Wong kula ngibadah lu gak krana apa-apa, sing penting Allah ridho. Kok swarga apa neraka ora urusan, sing penting Allah ridho. Entuk kabar Allah nglebokne neraka, alhamdulillah kula seneng. Tapi tulung Nabi Musa mang matur Gusti Allah nggih kula gadah pinyuwunan. Napa? Sitok pinyuwunan kula. Mengko nek kula teng neraka, awak kula kan gedhekne. Nggih ngebaki neraka, sing teng neraka tak kula tok mawon, wong tenggalar mboten sah teng neraka. Oh ngono nggih, siap. Akhirnya Nabi Musa matur, nggih Gusti, piye mbok lapori? Tiyange tak kabari mlebu neraka niku alhamdulillah. Ngono ya, nggih alhamdulillah seneng. Iya pancen wong kuwi apik kuwi apik. Tapi gak ada penyuwunan nih Gusti. Njaluk apa? Anu dhek nyuwun supaya awake jenenge digwedhekne sak gedene neraka, dadi karepe dhek neraka ben tekebaki awake dhek tok, liyane ben nang swarga kabeh. Oh iya ngono. Anu omong gak sida nang neraka, tak lebokne swarga dhek. Lho, jenengan kok mlencah-mlencah? Ora mlencah-mlencah. Aku ki ngridani wong sing ridho karo aku. Masa wong tak ridani tak kok neraka, wong tak ridani ku tak kok swarga. Sing tak neraka wong sing tak bendoni, wong dhek ridho, tak apa-apane ridho kok ya gak tak kok neraka. Ngomong tak kok swarga, ndek ya seneng mlebu swarga. Kok mantuk-mantuk ki paham ora, Pak? Dilatih ya Bu, sing lega ya Bu. Jangan kasinen rasa nesu, Pak. Ya ketoke niku kan sing olah kan bojomu, tapi iku kudu yakin nek kasinen iki ya takdire Allah ngono, nggak ta sih? Ya kudu latihan ngoten niku. Aja terus apa-apa wong sing disalahne, sampean dipiye-piye kuwi kudu yakin iki kehendak Allah Subhanahu. Wis tak angger ati gelem ridho, atine lega apa takdire Allah kuwi ngibadah sing paling dhuwur. Engko uripe ya diridani Gusti Allah. Allahumma
Hai, engko rak uripe ayem ya Bu ya. Kasiirane Mbah Gus Dur. Uripe ayem. Apal. Ya sedaya. Uripe ayam rumangsa dununge rasa pandayen iman sabarimo najan pas-pasan kabeh tinakir saking pangeran kabeh tinakir saking pangeran masalah Mas ya. ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi asyadi wa janati Azza dayati Ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Disimpulne Bu, 3 kowe timut-timut ya. Iki ngibadah sing paling gampang napa Bu? Zikir. Engko dipraktekne nggih Pak nggih. Ngibadah sing paling penting napa? Salat. Aja ditinggal nggih, serepot apapun nggih. Nomor 3 ngibadah sing paling dhuwur. Napa Pak? Ridho, lega, atine ikhlas, apa yang terjadi semua adalah kehendak Allah Subhanahu. Rasa kakean ngeresula, rasa kakean mengeluh, rasa nyalahne Gusti Allah ditampa sing lega. Niku Allah nggih ridho. Ngeten muga-muga enten manfaate. Allahumma. Sikai jam 4:30 Pak, kula nggih dereng salat asar niki. Jane sing kathah Bu sing ajeng kula aturke. Sing kathah tur malah luwih apik timbang mau jane asline. Terus mawon. Wis 4:30 urung asar ya Pak. Piye ngajak salat malah gak salat ya dosa ya. Apa anu sampean ngundang neh ngono apa? Donga dinunga ya Bu. Tak dongakne muga-muga paring sehat sedaya. Mengke sak bibare ndonga Bu saged mangke kontur ning ndonga sik ya Bu ya. Oh ya Allah iya Bu, kula gawakne jamu kayak biasane sakdereng ndonga tak promosi sekedap ya Bu ya. Kula kan nggih golek dana Pak padha. Jenengan wau pun golek dana wis entuk 1,5 juta. Nek kula kan mboten nyuwun, nek kula menjual produk ngeten niki. Riyen sing kula jual kaset, VCD sakniki jamu. Pun nate ngertos dereng. Jamu sarwaguna Pak. Napa? Sarwaguna niki jamu Jawa herbal. Teng toko mboten enten namung untuk kalangan sendiri. Jadi nggih kula bendina ngeten iki Bu, ndek dalu teng ngendi Dok? Semarang ya. Nggih, niki teng mriki wis pun alhamdulillah nggih kathah sing do jodoh. Tak dongakno muga-muga nggih jodoh teng mriki nggih. Allahumma. Bapak Ibu niki tak aturke ramuane gampang niki sing digawe saking kunir, kencur, ngertos? Ben tambah yakin jenenganku dikira apa? Kunir, kencur, jahe, suruh dimasak ngoten. Ya mung kadang nek mantuk haji napa mantuk umroh sing gadah turahan zam-zam dicampur mriku ngoten terus didongani namung ngoten tok kok. Terus dikemas lho. Kreatif to santri niku. Nggih, kula seneng Bu niki gawe napa ide-ide sing bermanfaat. Monggo mungkin nek ngersakne murah niki gangsal botol regine gangsal dosa. Gangsal dosa ya apa basa? 50 apa basane Pak? Ya 50.000. Monggo mungkin saged sing mboten kersa pahit Bu, enten kapsule niki kathah iki, kapsule enten. Kapsul niki isine sak botol 40 kapsul. Oh, kathah Pak. Sehari 3 kali, sekali minum 2 kapsul, jadi sak botol nggih seminggu. Monggo, mengke sing putih sing dikersak. Tak mboten ganggu nggih, sekedap nggih. Mengke mundut monggo mboten apa.
Tapi mboten saged mundhut eceran lho Pak. Engko atake tuku kapsule 3 Mas, mboten saged. Kudu sak botol. Nggih, sing putih niki beda-beda Pak. Sing putih niki kangge asam urat, pegelinu. Niki produknya kathah nih sing kuning ketinggal nggih Pak. Sing kuning nih kangge kencing manis, diabetes, sak niki penyakit ternorno Pak. Enten melih gurah suara. Nek pengen suwantene sae, pencegahan amandel, radang tenggorokan, sesak nafas, batuk-batuk niki monggo. Buke malah ngrasani kok ya wasis ya bakul jamu ngono. Lah niki wis suwe Bu mulai tahun 2003. Jadi orang bisa itu karena terbiasa gitu. Wong iso mergo kulino. Angger sampean kulino sae kita terus yang sae mergo kulino mawon iki. Pelangsing yo nek pengen ceking kok enten iki. Nggih, timbang diet kok malah dadi dut piye. Enggak niki pelangsing, termasuk sing niku kelebihan kolesterol. Monggo sing pundi? Enten melih madu, ngertos nggih madu nggih. Nek madu niki kangge anak-anak khususnya Pak untuk kecerdasan otak dan kesehatan. Monggo sing pundi? Lah nek niki untuk keharmonisan rumah tangga Pak, aja tok ra krungu Pak iki penting Pak. Servis suami istri. Timbang doping banyu aki ya anu. Iki lho iki sing abang ku Bapak Pria Perkasa jos wae iki cara Mbah Marijan rusa-rusa ya. Oh, karo bola lho sragen mriki tak gawakno demi cintaku padamu Pak. Wah. Engko rumah tanggane ben tentrem ya Pak ya. Iki kanggo ibu-ibu wanita idaman. Rumah tangga pengen tentrem sing diservis sepeda motor ae piye to bojo diservis murah lho kok. Murah tentrem nggih Allahumma. Malah niku Bu enten sing rumah tangga pun dangu dereng gadah putra. Kathah lho Pak sing dijabahi Allah. Mboten tak critakne kok ngentekne wektu. Sing terakhir Bapak Ibu semprotan niki ceritane kan pripun nggih wong digawakne jamu cair mboten kersa pahit, digawakne kapsul ya nek sing protes mboten saged ngombe kapsul, mboten saged Bu. Dibantu gedang ngono sing mlebu ya gedange kapsule mencapat metu neh ngono. Lah iki digawakne semprotan kira kersane gampil. Ketinggal ya Pak ya. Iki sapa-sapa iso niki nek jenengan pamane jimpe napa gringgingen kula nate tengengen niku. Ngertos apa cara mriki Pak? Ha nggih niku gulu niku disemprot sehat kok. Enggak mungkin sing pundi niki larangane namung setunggal, tidak boleh untuk mata. Namung niku nggih. Mohon ngeten mawon mengke sing ngersakno kali kundur diladosi teng panggung mriki Mas ya, nduk ya. Utawi sing wingking teng mobil, parkire teng pundi Mas? Sebelah mriko Kang sopir nggih sok ngladosi. Sing lali ra nggo dhuwit ya. Le, cara agama utang ya oleh Pak, sing penting disaur to. Kan ya malah gampang utang koncone apa utang tanggane kan malah nyaur gampang. Oh utang Pak Yai. Wong sampeyan nyaur ning Sragen malah kadoan. Niki pesene Yai kula ngeten Bu Siti, jamu ki ya mung ikhtiare menungso sing ra iso apa-apa, isane mung ndonga. Lah nek sing pengin kabul, pengin mandi, pengin mujarab ya sing ngunjuk kan ndonga dhewe. Dadi enek ijazah donga khusus. Engko diwaos bareng maos basmalah banter. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teka malah wis apa mboten guyon dongane pancen niku tombo teka lara lunga ucapan ki doa ya Bu ya mulane aja sok muni elek kok nek mandi yakinlah ucapan baik terkabul tombo teka lara lunga insyaallah sehat Allahumma ngeten nggo donga riyen sareng-sareng kula dherekaken mas istighfar nggo astagfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khutaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni
amalan salihah. Amin amin amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa lisanan dzakira wa qalban khashi'a wa yaqinan shadiqa wa imanan kamila wa taubatan nasuha wa amalan salihan maqbula wa najatan minan nar wal afwa indal hisab wal fawza bil jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna waj'al auladana wa dhurriyyatina wa talamidina min ahli ilmi wa min ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kula hormati, lepat kula sak rombongan nyuwun ngapunten nggih. Cekaping acara nyuwun pamit, donga dinunga mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kawulijengan dhateng kita sedaya. Amin Allahumma. Sing ngersake jamu sarwa guna monggo niki saged diladosi teng panggung mriki. Sing teng wingking nika tenggene mobil nggih wonten, sing mboten nggih mboten napa-napa. Wekdal kula wangsulaken monggo niki kalih Kang santri nggih. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.